Mancing apa, Lek? Ya iwake mbok menawa iwake iku lho. Poso-poso ngabuburit mancing karo ngopi-ngopi. Iya bener-bener kandhane. Ngopi piye to wong poso kok ngopi. Oh iya lali. Wis ora, Lek? Udah lho, Alhamdulillah. Mancing itu sing sendale apa nih, Lek? Sing sendale apa nek mancing? Ya pancingnya to, Mas. Pancingnya lho goblok men. Yo pancing. Lho sekolahmu dur tiba epek kok sing disendale iki yo sikile to, Lek. Oh iya. Pancing kok disendali. Iya. Apa kok iki? Bener Mas. Dek kancan pek. Ternyata kowe pinter, Mas. Nah, saiki aku tak takok. Takon apa, Lek? Wong mancing iki pakane apa, Mas? Yo nek aku yo jangkrik, nek ora jangkrik yo cacing. Wah, ternyata kowe luwih pekok ya, Mas. Kok piye to? Yo mancing yo jangkrik, cacing kuwi Aku takon pakane. piye? Wong mancing iki pakane apa? Lah jangkrik karo cacing. Oh lah iya luwih pekok meneh iki. Lah mangane apa, Lek? Wong mancing Heeh. pakane sego. Oh iya. Pinter ning cepet luwih goblok ya.